bagus terus malah keliru Bianto. Kalah beton nih Mas. Nah, yuk monggo. Pakai roll enggak ini Bianto? Enggak usah, langsung.
yen akhire ati iki sing diremo kabeh kuwi ora sing tak jauh jare wong tuamu wetone ora gato pancen dirasake ora mati Duh Gusti paringi welas ati Duh Gusti paringi welas ati Cak. Terima kasih Bayus. Monggo Mas Luar Mas. biasa Kang Masku ya, Andre Yustian tentunya.